Alhamdulillah. Untung Mas nggih, Pak mboten Jawa. Nggih. Weh, jan yek jan. Yus. Nggih. Niki dulur-dulur pakai saja memang nggih. Memang nggih anu nyaman sedaya nggih, luar biasa. Nggih. Alhamdulillah. Niki sing sepuh nggih. Amor sepuh. Sing enom, amor enom. Wedok amor cewek. Lanange sing nem-nem bagus-bagus. Weh, iki ya dulurku iki. Weh, delik nyapa? Mas, munggah mriki Mas, batur kula. Wonten mboten? Alah. Baturi Pak Ekek. Niki nggih alhamdulillah. Wan. Hah? Lah iya lho, wong semene kian kok ndek enek sing baturi aku elek. Nyatu ya kaya ngene rupane kok. Tapi engko kan nampa angklop aku. Ya ora we. Ya. Nggih, mugi-mugi niki tuan rumah kula dongaaken seger waras, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Mboten namung sing tuan rumah, bagi penonton mas-mase, mbak-mbake, mbah-mbahe sing mbah sing wingking nika cekakian niku nggih kula dongaaken slamet lho, Mbah. Si bakule, muga-muga bakule lancar, laris dagangane. Muga-muga mbahe sing cekakian nggih brodol ndang diguwak ganti sing anyar. Ra ngono ya, Mas? Oh, nyapa ora oleh. Lha iki dulurku kabeh lho. Kon dia oleh. Irunge abang kaya barungan. Irungmu. Irungmu abang kaya jambu menteno. Aku. Mbah engko wani apa ora? Nggih, matur suwun Mas nggih. Nggih mugi-mugi. Nggih Mas, nggih. Tenang aja nggih, nyantai. Mugi-mugi benjing kanan kiri nggih saged nanggap jaranan mekar budaya malih nggih. Pokok didongakne kathah rezekine ya kan ya iso ae ta ya Kang ya. Ya iki piye to? Ya iki dari penak wong siji, penak wong loro, daripada wong loro. Awake dhewe dulure akeh ya. Iki ora cukup awake dhewe tok. Mergo iki terus pemayange akeh nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang sing penting rata ya ta. Sesuk dibubarne jam 11 kok sesuke. Ya ta? Beneran. Ya aku mang sak dening cethuk awakmu ki ya roh mak klebat Mas Jorono. Mas Jorono apa enek? Mbah aku ya. Jajal celuken. Dijak omongan diluk Mas. Nun sewu Mas. Di kan nggih. Niki atuk. Atuk niki asmane atuk, Pak Ngekek. Nggih. Niki Pak Saringat. Pak Saringat niki tiange sehat. Duaging tok. Apa Mas Jorono? Pak Saringat wonge luwemu daging tok. Lah karo Pak Ekek daging tok endi Mas? Gak ngene udele. Saiki ngene Pak Ekek ya. Ya, piye Mas? Iki jaranane sik akeh ning mburi. Antri ya Mas. Sik antrine sok akeh saiki barongane ditanjake. Aku Mas, aku njaluk gending siji ya Mas aku Mas, njaluk tulung Mas. Nggih. Anu, napa niku? Karang Kates napa Gubuk Asmara wonten. Niku enten tiyang nyidam Mas. Oh iya. Saiki saestu nyidam. Wis sing nyanyi Milia dhewe. Mbak niki nyidam kok. Sing nyanyi Milia. Monggo Mbak. Jumeneng. Napa Mbah? Hah? Rupane abang. Lah iki wis abang ngono kok. Lah nggih, lah napa bapake niki mawon sing nembang. Lah padha abange. Nggih. Kanggo anteng eram ya Allah. Weh aku wedi aku.
Ayo lho Mas. Mas. Weh, ya aku ti ganteng-gantengne. Peh klambine padha abange. Weh, dadi Lah ngene iki sing macaki sapa? anu mbae ini kok. Niki lho. Niku mbae ini. Mbae. Nggih. Lah meneh ganteng kaya ngene. Sampai nang gumun menembak karo aku. Gumun udele rupane abang. Aku yo biasane yo cethuk sampean Mbak. Heeh. Ya kok isih gumun. Gumun. Lah Paten gumune lek cethuk Mas ngene ganteng-ganteng ae. Heeh. Ya gumun. Mas munggah Mas. Ngamar Pak Ekek ini lho seneng ini lho. Dia nyapa lho amar cewek ayu-ayu kok. Ya, penak ya Bapak. Nunut demak ya Mbak. Ya ora apa-apa. Ya dulur kula kowe ngin kabeh Mbak. Ya benek ben Kowe nyawang ngin. ae. Ya Mbak, ini Diparingi napa? nyuwun tulung Mbak nggih. Ini ki enten Mbak niku nyuwun gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, napa Karangkates monggo. Nggih manut mawon. Nggih. Monggo Mas. Monggo Mas. Sesarengan pengarep budaya. Aku rasane kok dikepeng wong loro. Pila Mas. Joget semu mepet-mepet. Mas. Kaya arepe nyosor. Mas. Ayo lho Piye to, Mas. Mbak Mayang ada Mas. Bapak jenengan pranggih saged to nembang niki? Saged kula kidung. Pripun? Kidung. Kidung niku napa? Iwu, lah napa? Mayang anaknya siapa? Pripun, Bu? Ibu lah iku apa ra iso? Saged dijajal. Kan sampean mawon. Lah napa? Nggih. Nggih. Nggih, Mas. Ayo lho Mas. Catatan sajroning ati. Dan luto. Saya berhati. Aku kowe dadi kanwa. Bergonereng ning kubuk asmara.
Lah aku ora diterne. Nggih, diterne rono. Aduh. Lah kaya nganu kentek. Aduh. Ayo lo mas, mas, ayo lo mas. Kayak pacarku dhewe. Mbak Mayang. Yo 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 yo. Ayo lo mas.